Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu alaihi wasallam. Wa nafa'ana Allahu bihi. Yawmal musan fi dharina amin. Najmi'alina wa azwajina wa dhurriyyatina alaina wa ismail. La hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Tola buka utawi oleh sira njaluk minhu sangking Allah iku ihtihamun niku nyalah tompo lagu maring Allah. Dadi awakmu njaluk ring Allah iku nuduhno nek awakmu iku berprasangka buruk karo Allah. Njaluk utawa ndonga ring Allah kuwi nuduhno nek awakmu nyalah tompo utawa nyalah tompo maksude iku berprasangka buruk karo Allah. Kenapa dikatakan berprasangka buruk? Iku kok iso diarani salah sangka, maksudnya salah sangka utawa suudon cara wong. Suudon kuwi berarti disudon karo Gusti Allah, kuwi nek njaluk karo Gusti Allah. Suudone kepiye ya kuwi nuduhne nek awakmu iku nyangka Allah iku ora ngrumat awak dhewe. Ora ngramut awak dhewe, ora memelihara ngawulane. Wong kawit biyen digadeni cara wong. Kok malah isin apa cara wong isin njaluk rumasane ora dirumat. Dadi njaluk muring Allah iku cara ndudone anakne awakmu utawa prasangkamu utawa atimu kuwi elek karo Allah. Wa buka utawi golek sira lahu maring Allah iku nggo ibadah niku ilang mingka saking sira anhu saking Allah. Lan njaluk muring Allah bisa juga diartikan awakmu ku ilang karo saka Allah. Aduh maksud ilang iku. Kelangan Allah cara ngono. Dene kowe njaluk Gusti Allah ndonga Gusti Allah, kowe iku cara kasarane ngomong awakmu ku ilang saka Allah. Kelangan Allah. Wong kawit biyen digadeni diramut kok. Ora njaluk barang. Ora njaluk, awakmu iku mesti diwehi. Wong setiap hari Allah kuwi mirsani awak dhewe. Dan awakmu njaluk nuduhane awakmu ku ilang, kelangan Allah. Iku termasuk buruk sangka, maksudnya suudon karo Allah. Ki rasa sing ngono kudune diilangi. Prasangka seperti itu kudune diilangi mergo apa marahi budekno peninggal ati. Dadi ning atine hijab neh, kaling-kalingan neh ora padhang neh ngono lho. Watola buka utawi golek sira utawa njaluk sira liwirihi maring liyane Allah iku likil lati haya iku krana sithik isin sira minhu saking Allah. Dene njalukmu karo liyane Allah iki malah nemen. Njalukmu rene Allah iku mergo nuduhno nek awakmu ku ora duwe isin. Likil lati haya Allah iku mau sugih. Cara sugih cara ngadeni awakmu wis cara wong ora ana apa-apane maksudnya. Enteng. Terus awakmu njaluke marang karo liyane Allah. Kududono nek awakmu padha wae cara ora duwe isin. Wong Gusti Allah sing sugih kok njaluk karo liyane. Iku nek cara wong-wong ahli makrifat ring Allah. Lah kenapa awak dhewe kok kadang njaluk liyane, ngemis-ngemis karo liyane, karo makhluke Allah. Ya kuwi mergo ora duwe izin, mergo ora kenal karo Allah. Ada wong kenal karo Allah, sedek karo Allah ya. Ora ngono kuwi sikape. Watola buka utawi njaluk sira min ghairihi saking liyane Allah, iku liwujudi budika iku krana wujude adoh sira anhu saking Allah. Dene kowe njaluk karo liyane Allah iku nduduhno nek awakmu pancen adoh karo Allah. Ora kenal Allah. Iku termasuk dadi hijab. Nek adoh mosok iso kebuka yo angel. Merasa adoh lho. Rasa adoh karo Allah. Ditumbule iku rasa asline. Nduduhno nek awakmu adoh sangka Allah. Lah biasane Allah iku ana idza dzunni abdi. Aku iku terserah prasangkane kawulaku.
Kawulaku nyangka aku adoh ya adoh. Tak dohi ya. Nek cara kawulaku nyangka aku cedhek karo dene ya tak cedheki. Iku ana ida dunia abdi. Jadi Allah itu terkadang manut nuruti prasangkane kawulane. Cara wong-wong tua wis sak njaluke anake maksudnya. Sak njaluke anake iku dituruti, sak prasangkane anake iku dituruti nek cara wong tua. Nek pengen ngene tak turuti. Jadi Allah prasangka apa? Ida dunia abdi. Nek kowe nyangka Allah cedhek ya cedhek, nek nyangka awakmu apa adoh ya adoh. Jadi nata prasangka, prasangka iku bali ring atine. Ring ciptane, ring rasane. Termasuk iki mau berkaitan karo njaluk utawa ndonga nek karo liyane Allah, njaluk karo liyane Allah unduduhno nek awakmu adoh karo Allah. At-tulabu tawi njaluk allazi yu at-tulab mau iku ya tasawwaru iku ya tasawwaru kang tetemu apa tulab njaluk mau. Minal abdi saking kawul ku ala arbati auja ini ku ngatasé papat pira-pira werna. Wa kullu utawi sakabehane arbaatun mau iku madkhulatun iku kepanjingan ilat ma'lulatun tegese kepanjingan ilat. Jadi kabeh penjaluk njaluk Allah utawa njaluk liyane Allah kabeh iku kepanjingan ilat. Dadi ana papat cara ana papat dalan, papat werna kanggone wong-wong sing njaluk. Lah papat iku lho mau kabeh kepanjingan ilat. Kepanjingan ilat maksudnya kepiye? Kurang apik. Awakmu njaluk iku nek niate ora bener. Cara ora pas. Iku kepanjingan ilat ora bener dadekno hijab engko dadine. Dadekno hijab paling aling-aling hati rohani dadine slot kandel hijab ora padang. Nek ora padang terus angel padha karo Allah, angel wusul ring Allah. Di mau sing papat mau itu rupane tolabu, rupane njaluke abet minallahi sangking Allah. Wa tolabu lan njaluke abet lahu krana Allah. Wa tolabu lan njaluke abet li ghorihi maring liyane Allah. Wa tolabu lan njaluke abet min ghorihi sangking liyane Allah. Di papat werna. Dadi njaluk sangka Allah, njaluk krana Allah, njaluk liyane Allah. Wa talabu li njaluk krana liyane Allah. Terus njaluk krana min gurihi saking liyane Allah. Ana papat mau. Fatulabu mongko utawi njaluke abet minallahi saking Allah iku tahimatun iku nyalah tampa utawa nyalah cipta lahu maring Allah. Italau wasaka krana lamun kumandel sapa abet fi isoli manafi ing dalem uli nekake manfaat apa ing dalem nekake manfaate Allah ilahi maring abet min ghairi sualin saking tanpa njaluk. Lama tolaba mongko ora njaluk sapa abet minhu sange Allah sayane ing suwi-wiji. Ing dalem uli nekake manfaate Allah maksude ya paparinge Allah lho. Di sing siji ya kuwi njaluke abet ringgone saking Allah. Dadi kuwi njaluk sesuatu dari Allah. Iku termasuk nyalah tompo, berprasangka buruk. Siji berprasangka buruk sing loro awakmu ndudono nek awakmu iku ora percaya nek setiap hari, setiap waktu awakmu iku diwehi karo Allah. Diwehi nafsu napas iso sembarang dingah lah. Diramut karo Allah, iku ndudono nek awakmu ora percaya. Nyalah tompo atau berprasangka buruk. Min ghairi min ghairi su'alin lakmatul lakum min usya. Nek awakmu nyangka diramut setiap hari karo Allah, mesti dirawat karo Gusti Allah. Mestine awakmu ora njaluk. Padha karo cah cilik bendina di mong ibuke. Wae mangan didulang, wae njaluk ngombe di ombene. Iku nek cara cendhek-cendheke conto lah. Nek awakmu kok
leren jaluk Allah mau ku termasuk suudon karo Allah. Wa talabu tawi golek abet njaluk abet lagu marang Allah iku ghaibatun niku sirna sapa abet anhu ando sange Allah. Idil hadir krana utawi kang hadir sesuatu yang hadir, sesuatu yang teko iku layat lubu iku ora digolek apa al hadir. Iku layat lubu iku ora digolek sapa al hadir nomadeg. Sing nomor loro ya kuwi jaluke wong ring Allah iku nduduhno nek awake iku ilang sangka Allah. Kelangan Allah cara ngono. Ku termasuk salah sangkane karo Allah. Ada suudon karo Allah. Gusti Allah iku tiap hari mirsani awak dhewe. Mirsani awak dhewe. Lah awakmu nyangka nek Allah kuwi ghaibah maksudnya lah apa ilang. Kelangan Allah. Ngono. Nek awakmu njaluk ring Allah berarti nuduhno nek awakmu iku ilang karo sangka Allah. Wa talabu lahu ghaibatun anhu. Mergo apa sesuatu sing wis ana, sing teko nduk kono mesti ora digoleki. Nek kowe sing ngono kok sing njaluk maksudnya lah. Lha wong nduk kene kok njaluk ngono. Nduk goleki cara ngono. Contohnya awakmu cara apa jenenge kuwi di dalam ruangan mungkin sing jenengan si A iku wis nduk kono. Sing jenengan si A maksudnya si A mungkin sapa wan paijo apa sapa. Wis teko nduk kono, tapi nduk goleki. Di ruangan kuwi lho pamane pas undangan. Kudu donan awakmu iku ora roh jengerenge si paijo mau. Padahal dene wis teko. Itu donan awakmu ilang karo Allah. Allah yo ngono kuwi. Wong dak kawin biyen ku ngramut awak dhewe merawat alame kuwi, makhluke dirawat. Terus nduk jaluki, nduk goleki. Lha wis teko kawin biyen jero ngono. Wis ana jengerenge nduk kono wong. Kudu donan hatimu kaling-kalingan. Hatimu ilang nganduh saking Allah mau. Sesuatu sing teko iku asline ora usah digoleki. Wis teko nduk kono wis ketok jenenge ngono. Gene kok ora ketok mergo awakmu kalingan. Ngono. Pamane awakmu pas undangan tahlilan apa pamane terus awakmu takok lho sing sapa iku Pak Paimin ora teko pamane. Terus kancamu sing ditakoki jawab. Lha iku nduk kono kuwi sanding pojokan. Ngono kuwi. Asline teko wis ana teko hadir, tapi awakmu perkara kaling-kalingan ora roh dadine. Leren takok. Karo iki awakmu jane ora usah njaluk ring Allah. Mergo njaluk ring Allah ku ndudone awakmu ilang sangka Allah. Ku kanggone wong-wong arif ngono kuwi nafsire, napa ring nafsire ngono kuwi. Jadi njaluk asline ku kepanjenengan ilat. Kepanjenengan ilat ku kurang apik. Wa talabu tawi njaluk sira, njaluke abet ligorihi maring liyane Allah. Iku likil lati haya in ku krana sithik wirang utawa isin minaan minhu saking Allah. Lau istahya krana lamun isin sapa abet lau istahya minhu saking Allah ing qabadha mongko mundur sapa abet amma andus saking perkara yukrihu kang nyengetake kang sengit sapa Allah ing ma lahu maring abet mintolabi saking njaluk abet liwuri maring liyane Allah. Wa min hakil haya iklan ku setengah saking benere isin minhu saking Allah iku alayat kuro iku yen to ora nutur sapa abet mahu sertane Allah liruhu ing liyane Allah. Wali yusirulan ora milih sapa abet anlihi ing atase Allah siwahu ing liyane Allah. Sing nomor 3 apa mau njaluke kawula ring gone liyane Allah. Dadi awakmu njaluk sesuatu ring gone liyane Allah. Yo njaluk apa wae ngono tafsir dhewe. Njaluk tulung sesuatu sing asline ku berhubungan karo Allah. Mungkin rezeki
asare nggone dukun ya Gus. Sowan ring apa dolan ring nggone dukun ngono ya. Ben rezekine dilancarno. Iku termasuk dudonane awakmu ora duwe isin. Iku ring nggone dukun, ring nggone kiai bisa juga dihukumi ngono kuwi. Dadi awakmu sowan ring nggone kiai terus jalbur rezeki pamane. Kiai kula nyuwun donga supaya rezeki kula lancar. Jangan paringi amalan ngono. Iku termasuk ndudone awakmu ora duwe isin. Ora duwe isin karo Allah. Mergo apa wong nek duwe isin mestine ora laporan karo liyane. Laporane langsung nggone Allah. Wis dibetano ndonga dhewe ngono. Dadi isin njaluk tulung karo liyane nek masalah sing hubungane karo Allah. Kudune ngono asline. Apa salah to njaluk ijazah supaya rezekine lancar ning ngene kiai? Ya ora salah nek cara syariat. Iki kan bahasane gak syariat nek. Bahasane adab ati. Rohanine lho ditata sekoro duwe adab ning ngene Allah. Kanggone pejalan-pejalan utawa wong sing pengen makrifat, pengen kenal Allah, pengen wusul ring Allah. Kudune dalane ngene iki dijlimeti. Nek kanggone syariat njaluk ijazah ning ngene kiai supaya rezekine lancar apa oleh-oleh wae. Wong-wong awam, wong biasa oleh-oleh wae. Tapi nek panggo perjalanan kaki, perjalanan ring ngene Allah, kanggone wong sing ngresiki bersih rohanine kuwi kudune ditingkatno neh. Contohnya kaya iki mau. Di orang njaluk karo dane Allah. Mudono monggo apa ya kuwi kilate hayai minhu, ora duwe isin. Wong jenenge ora duwe isin, cara wong ora pati diseneng ya Allah. Ora pati diselir cara wong barang cara ibarate barang kurang sempurna cara ora dilirik Allah. Rohanine maksudnya. Lau istahaya aminhu engko padha anak maju mergo apa nek awakmu cara duwe isin karo Allah mestine mundur maksudnya orang nglakoni njaluk liyane Allah, ora nglakoni tulan-tulan njaluk-njaluk ring ngene liyane Allah. Amma yurihu lahu mergo Allah iku ora pati seneng. Mesti cara wong nek duwe isin ora bakal nglakoni perkara-perkara sing ora pati disenengi Allah. Minto labi ligurihi itu termasuk jaluk sangka liyane Gusti Allah. Mergo wa min hakil haya minhu alla yadhkuru ma hu guruhu. Mergo setengah saking sifate isin yang kuwi ora nutur sesuatu sing apa jenenge kuwi ayat mahu guruhu. Ana cara wong laporan. Lah sing nduk lapori ku tibake wonge nduk kono. Contone ngene. Awakmu dolan ring gone si A pamane terus wadul karo si A mau. Aku cara jaeleh cara ngono. Dongakno aku pamane. Ben Gusti Allah kuwi cara ngono maringi rezeki sing lancar pamane. Lah kowe laporan karo ngono kuwi disawang Allah. Layat kuru mahu gairuhu. Allah iku nduk kono padha mirsani awakmu. Lho wong kuwi kali laporan padahal Allah ya pirsa. Ngono. Wong dipirsani wong karo Allah dhewe dipirsani kok njaluk liyane. Sedhe ngono. Padha karo awakmu gremengi wong lah ngomong. Gremengi si A padahal si A iku nduk kono. Awakmu ora ngerti nek ora rumangsa nek si A nduk kono. Isin ta lek. Nduk gremengi kurang apike iku lho si A. Oh, ndek tak utangi dhuwit ora metu ngono. Tak jaluki tulung ora metu. Si A. Padahal si A wis nduk gurimu. Kowe cara pas keadaan ngono kuwi lho, isin ta. Cara wong isin ta. Mestine kudune isin. Dadi gremengi malah nduk gurine. Lah Allah yo ngono kuwi, awak mirsani, awak laporan karo sapa wae awak iku mirsani. Kudune awakmu duwe rasa isin aja ngono kuwi ya. Wala yusru alaihi saywahu. Dadi nek wong duwe isin mesti ora milih liyane. Wong Gusti Allah mau mirsani wis tak donga wae tak sabari pamane. Wong kaadane lagi ngene pamane.
Di orang njaluk liyane tetep usaha dhewe cara ngono kuwi termasuk adab. Wa talabuhu tawi goleke wong utawa njaluk wong minggurihi saking liyane Allah diwujudi budi krana wujude adohe abet anhu saking Allah. Italau kana krana lamun ana sapa abet iku kori ben iku cedhek minhu saking Allah lakana mongko yektene ana ngwiruhu apa liyane Allah iku bahi dan iku kang adoh anhu saking Allah. Fala itu lepo mongko ora njaluk sapa abet minhu saking ngwiruhu mau saking goir. Fatulab mongko tawi njaluk kulluhu yaskabehane njaluk iku indal muwahhidin ing dalem mungguhe ulama-ulama ahli tauhid al-arifina kang padha ma'rifat kabeh iku ma'lulun iku diilati apa tulab apa njaluk mau sawaun padha kana ana apa njaluk mau sawaun padha kana ana apa watulab iku tulab iku muta'alliqon iku berhubungan atau bergantungan bil haqi kelawan perkara kang bener au bil khalqi utawa kelawan berhubungan kelawan makhluk illa ma kejaba perkara kana kang ana apa ma iku menatulabi iku bene saking njaluk ala wasi ta'adabi ala wasi ta'adabi ing atase nindakake adab wa ta'budilan ibadah wa idba'il amrilan manut perintah wa idharil faqatilan ngelahirake fakir fahina idin moko ing dalem iki njaluk sing model kaya iki mau tazulu ilang al illatu apa ilat anhu saking njaluk saking tulak mau. Sing nomor terakhir sing wajah sing nomor 4 yaiku wa talabu li ghairihi nek awakmu njaluk sesuatu kok nduk njaluk karo liyane Allah kundudono nek awakmu adoh sangka Allah. Adoh jenengan. Mergo apa wong adoh Allah iku maha kaya, umpamane awakmu cedhek tenan kok cedhek temenan kaya cedheke para kekasih mesti dituruti. Kirine kok ora dituruti mergo adoh. Ngono lho. Kene awak dongamu kok ora mandi adoh mergo donga nek ora mandi berarti dudono nek donga apa adoh. Dadi nek njaluk liyane Allah iku duduhno nek awakmu adoh sangka Allah. Mergo nek cedhek mesti ora njaluk liyane Allah. Wong Gusti Allah iku maha kaya. Maha nuruti maha paring. Itulah kana kuripan min ulakana guruhu baitun. Mergo apa nek awakmu ngrasa cedhek liyane mesti ora ana. Ape laporan karo liyane mesti isin. Nek awakmu rohanimu cedhek karo Allah. Fala itu lepu minhu fatulab kulhum atulun. Dadi njaluk watulab kulhum indal muhaitin al arifin ma'lulun. Sekabehane njaluk utawa nyuwun donga menurut ulama-ulama ahli tauhid maksudnya wong sing nyuwiji ya Allah, sing ahli makrifat sing Allah. Menurut mereka iku kabeh njaluk utawa ndonga kuwi termasuk apa digolongno ma'lulun. Ma'lulun mesti kurang apik. Diilati. Apik namung kurang apik. Kanggone wong-wong awam pemane njaluk-njaluk pemane ndonga apik wae. Cuma nek kanggone wong ahli makrifat kurang apik. Apik tapi kurang apik. Padha uga njaluke iku perkara sing berhubungan kelawan sesuatu sing bener. Sing bener maksudnya contohnya mungkin ya Allah Gusti kula pamane ngibadah kok koter pamane rezeki yang perkara golek rezeki kangelan. Perkara bener to ajane njaluk terus njaluk perkara rezekine lancar pamane. Ya Allah Gusti jangan paringi Gusti apa rezeki sing lancar ben ibadah kula kepenak. Cara ora ninggal sembayang. Walaupun donga seperti kuwi termasuk isih dihukumi ma'lulun, dilatih kurang apik. Nek sing apik kuwi ya sabar. Dijalani pamane lagi digawe ngono kuwi diterima. Diterima dipetahno, wis ora usah ndonga wis dilakoni dijalani. Engko nek ana apa wayahe apa jenenge dilah ndak dilah karo keterangan sing ndok ngarepe. Nek wayahe dilah kaya dilah. Dijalani, ditelateni, engko nek wayahe malah ya malah. Karo sing tak terangno ndek ngenane kok jenenge buah nek wayahe ijo ya ijo. Nek diinteni suwi engko malah kuning utawa malah abang dijalani prosese.
Au bil khalqi utawa kelawan makhluk. Dadi njaluke berhubungan kelawan makhluk padha wae dilati, maksudnya kurang apik. Dadi njalukmu kelawan makhluk. Illa makana minatullah bin ala wasita. Kejaba awakmu njaluk iku masalah-masalah bersing apa? Kejaba awakmu njaluk iku berkaitan dengan adab. Adab maksudnya kepiye? Ya kuwi ndonga sing diperintah Allah. Jadi Allah perintah awakmu pamane tangi turu kon ndonga. Arep turu kon ndonga. Terus pamane arep jalan-jalan numpak kendaraan pamane kon ndonga. Lah kuwi nglakoni donga-donga kuwi mergo apa tata krama, maksudnya adab. Ibadah, diperintah Allah aku tak ndonga. Ya kuwi termasuk ora dipanjingi lan maksudnya ora marai budheke ati. Ora marai hijab engko. Mergo dene niate iku mergo ana perintah ya Allah. Ora kecampuran nafsune dhewe lho ya. Sing nomor wa ta'abbud krana ibadah ya ku mau. Ya diperintah ndonga ngene tak ndonga. Gusti Allah sing perintah. Wa idbail awamiri wa idharil faqah. Sing terus ya kuwi manut perintah mau. Terus nglahirake fakir aku iki wong ora duwe. Aku iku wong fakir. Cara kawula, cara diperintah ngene kudune ya ngene. Lahirno fakir Gusti Allah aku iki kawula sing butuh apa? Butuh karo pangerane. Jadi tugasnya kawula iki ya ndonga, soal diwehi apa ora iku ora urusanku. Jadi kegantunge karo donga iku ora terus kandel ngono. Dadi ndonga ya ndonga tapi ora pamane gak dituruti kuwi ora dadekno gelo ngono. Nah, akeh-akeh wong kan lakon-lakon ndonga pamane kok pirang-pirang sasi ora dituruti kan grundel. Aku ndonga pirang-pirang sasi, pirang-pirang taun ora disembadani karo dari Gusti Allah iku mau paring. Nah, iku sing donga sing model ngono kuwi salah, cara ngaru keliru. Di ndonga sing idharul faqih wal fakir. Dadi ndonga ya ndonga, tapi aja dongane iku dikandelno karo atine. Maksudnya sing didongani sing dikarepno iku lho. Pamane kok dituruti alhamdulillah, ora dituruti pamane ora disembadani Allah ya alhamdulillah wong aku ndonga iku yang tugasku wong aku ya kawula. Dadi semeleh atine. Kuwi ora kepanjingan ilat ngono, atine tetep padang mergo ora kanthil karo sing didongani. Sing didongani apa ya kekarepanem kuwi. Pemane karep apa ngono. Dadi ora kanthil karo sing didongani. Nek ngono kuwi ora dadekno hijab. Faina idin tazulu illatun anhu. Nek modelmu kaya sing keri iki ngudadekno apa termasuk ora dadi ilat. Ilat maksudnya sesuatu sing ora disenengi Allah utawa penyakit rohani. Nek sing kaya ngarep-ngarep iku dadekno penyakit rohani mau. Penyakit rohani ngudadene jenenge ati penyakitan ya dinggo dikir ya angel. Dinggo eling Allah angel. Padang ya angel. Jenenge cara lampu konslet. Dadi ora padang. Tawa dadekno hijab mau dadi. Dene masalah-masalah ndonga intine sing bener ya kuwi mau. Mergo diperintah, mergo adab tata krama diperintah Allah ya ndonga. Apa meneh donga-donga sing wis diwarahno Kanjeng Nabi ku malah cara dilakoni niate ta'abbud, niate ibadah ya Gusti Allah kok pangi turu kon ndonga ngene tak lakoni. Kowe turu kon ndonga ngene dilakoni. Lah dongane kuwi ora terus kok digantungno karo mandi lan orane. Ya kuwi sing apik malah. Paman diparingi terkabul ya alhamdulillah, ora diparingi ya alhamdulillah. Wong niatku ndonga iku ora niat ngopo-ngopo kok. Ndongaku aku ndonga niate njaluk iku niate ya nglahirno nek aku iku wong fakir, wong aku kawula. Wong di Gusti Allah kok. Sura kasarane ngono. Engko dadekno atine tetep bening, tetep padang. Begitu Al-Fatihah.